Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 36. Qala hiya rawatanni an nafsi. Qala hiya rawatanni an nafsi. Wa syahida sahidum min ahliha in kana qamisu kutta min qablin fasadaqat. وشهد شاهد من أهلها كان قميصه قد من قبل فصدقت. إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Wa in kana qamisuhu qutta min duburin fakadzabat wa huwa minas sadiqin. Wa in kana qamisuhu qutta min duburin fakadzabat wa huwa minas sadiqin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi.
Kala ngucap sapa Yusuf. Iya utai wadani ko rawadani apa? Ngerayu sapa wadan ing annafsi saking awak ingsun wa syahidalan nyekseni sapa syahidun saksi lho lah kok ditinggal turu aku piye sik kurang ta rasa piye wis turu sewengi dibukae kancane wa syahidalan nyekseni sapa syahidun saksi min ahliya saking ahline wadon ingkana lamun ana apa komisuhu gamise Yusuf kelambine Yusuf iku kuda sawek apa robek apa bedah apa nih sigar minggu bulin saking ngarep kok ngarep sih kubul buri bener ngarep sih iki ingkana lamun ana apa komisu ka gamise Yusuf iku suwek minggu bulin saking ngarep pasot dapat mongko bener sapa wadon wa ta Yusuf iku minal kadipin saking golongane wong kang ora wa ing kana lan lamun ana apa kumisuhu gamise Yusuf iku suwek apa rek robek lho kok robek sih lha apa lho bedah min duburin saking buri kala ngucap sapa sahid lho ndi mang Fakadzabat mongko goro sapa wadon wa ta Yusuf iku minas sadiqin saking golongane sadiqin saking wong kang temen. Dadi Yusuf karo sapa mang? Ibu angkate. Sapa jenenge? Ibu angkate sapa jenenge? Zulaikha. Gaya kha duduk kha. Zulaikha. Tapi lambene wong Jawa dadi Zulaikha. Zulaikha kesewen. Zulaikha. Dadi Yusuf dirayu padahal ya kepingin ya arep. Tapi mergo eling tau ngaji nang pondok Al-Fatah. Lho gak oleh iki, Cak. Dudu bojomu iki. Bojomu sak karepmu. Lho ala. Wis deng. Wis ateng ya. Akhirnya balapan yang lawang sak perlu metu teko kamar ditarik karo sing wedok klambine bedah mburi
Bareng metu teko kamar konangan jeragane. Lho, apa iki, Job? Ada apa ini? Sing wedok ngomong dhisik. Bos, ya apa iki? Anak sampean iki ngerayu. Kate diperkosa aku. Sampe penjara iki. Apa sampean siksa? Yusuf ya membela diri sih. Ya rawadani an-nafsi. Niku kula dirayu. Lah ya apa sampean gelem tak gak? Oh barang karo itu ora dimplok ae ngono. Sembrono sampean. Wa syaita syaitu min aliha in kana qamisu kutta min kubulin fasadaqat wa huwa minal kadhib. Akhirnya sidang dibuka. Ya boy iki ceritane iki. Ae sing wedok pinter ngomong ya diwolak-walik perkara iku. Omene pengacara. Iku lho anakmu kurang ajar. Nang kamar ana wong salin diceng. Malah dicedheki kate di Ayo wong wedok pinter ngomong. Kok iso ngaran pinter ngomong? Wong wedok iku sehari iku 20.000 kata. Nek wong lanang 7.000 kata. Mulane meneh-meneh aja kaget. Lek sampean didulur wedok. Akeh omonge apa enggak? Engko ketemu ibuke engko cerita, "Ya, aku mau anu ya." Nek arek lanang gak patek cerita, ketemu ya ketemu omong-omongan gak sepira nemen. Tapi nek wedok, "Ya, aku ate cerita ya." Critakno oleh dolen, critakno oleh anu guyon dan seterusnya. Ya boteng ta iki. Jadi Yusuf yang membela diri niku ngerayu kula. Akhirnya di antara ahli niku ana sing maksane wis delok anake wis. Nek klambine suwek ngarep berarti sing wedok bener, sing lanang goro. Tapi nek klambine suwek mburi berarti sing wedok sing goro, sing lanang sing Jadi kadang-kadang ya repot ngono iku kate nentokno sing salah sing bener. Mergo sing situk pinter ngomong, sing situk gak isa ngomong, kate ngomong wis diselani terus. Akhirnya kaya sing bener sing wedok. Masih ana CCTV lho iso diolah. Ngono lho. CCTV ku iso diilangi, iso dirubah. Pamene saiki ana AI. Foto sampean diunggah, mari ngono dirubah, iso ngomong. Foto iku iso ngomong. Sampean sepeda motoran difoto, engko mari kayak teko ndukur, kayak disuting teko ndukur ngono. Kayak ana apa nih? Drone. Lho iso ngono iku saiki. Dadi iso diolah alik. Dadi nek ganti iman ya wis gak karo-karuan. Dadi ngene iki ya. Akhirnya diputuskan oleh saksi, berarti
Lek delokane wis klambine. Nek suwek mburi berarti bener Yusuf. Sebab nek suwek ngarep berarti Yusuf ora. Nek cara sampean ya apa? Ya kan sing suwek apa wong diudari. Kan perkosaan. Oh. Suka sama suka. Jare sing arek-arek. Ana gratis ya dimplok ae wis. Padahal iku kan haram. Cekai. Ngene ya. Kasus di kerajaan-kerajaan besar. Kadang-kadang jera apa rajane iku gak iso. Lah engko nek apa jenenge iku jenderale pulang dari perang menang hadiahe ngeloni ratune supaya duwe keturunan kaya jenderal iki. Mulane kadang-kadang kasusnya sampai rajane dipateni dikudeta karo jenderal emang enak raja tongok-tongok gak melok perang. Lah ratune ya wis plek karo jenderal besar mau. Jadi keturunane raja dudu asli keturunane raja, kadang-kadang keturunane apa? Jenderal besar sing pulang dari perang. Ngono lho. Jadi kasus-kasus ngono iku ya ana, ngono. Jadi ya memang ada. Lah kasusnya Yusuf dikarepno karo ibu angkat mergo ya sing lanang gak isa ngetengi. Jadi wani apa selingkuh karo wong liya lah, nafsu iku luar biasa. Ini kadang-kadang sampai perjalanan jauh ya ditandangi. Ya. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.